Lo Runjiartono, Pak. Dari Kudus. Nggih, Pak. Dari Kudus, nggih. Keluane nopo, Bapak? Kalau BAB itu keluar benjolan dan berjarah. Bapak pantangane riyin. Nggih. Dados boten parek pedes. Sing kedua, perbanyak minum air putih. Sing nomor tiga, kata serat. Serat itu begitu buah sakit, begitu sayur sakit. Terus produk menawi kerso jenengan sakit konsumsi BSM 10. Diminum 1-3 tetes 3 kali sehari, maka kalau diolesakan datang 7.000. Terus nomor tiga ini pun, tambahkan teh bagi daun kembang sepatu. Bisa kembang sepatu, Pak? Iya. Mendet daunnya, bunganya setunggal, daunnya tiga, diminum airnya, lendirnya diolesakan. Iku kersane mboten berdarah kali cepet kempes. Mboten minum air putih ingkang kathah Bapak. Nggih. Apa malih kita kita. Nggih. Asam urate niku lho Pak tinggi Pak. Kadang asam urate pinten Bapak? 7 kemarin. Nek 7 masih normal, tapi tangane ngeten sak. Jami Pak, tangane Pak. Oh, kok sakit ya baik. Pak ini kan kaku sedaya baik nggih. Iki kaku sedaya makin jenengan nyuwun terapi tengah ajeng kagem asam urat kolesterol ngoten nggih. Nggih nggih. Terapine tengah ajeng wonten. Terus makin kombinasine Pak berarti BSM 10 kali BSM 5. Kersane badane jenengan boten sakit sedaya. Napa malih Bapak? Sampun Pak. Sampun, mugi-mugi sehat Pak nggih. Boten akan. Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Pak Jee. Tersundi. Keluhan itu ada keluhan hernia yang pertama, yang keduanya itu napa Pak? Wonak nu kadang badan ku sekecon anu boten. Kalih badhe tanglet. Nek nu niki lan aja maksude rada nak nu trocos nu rada kabur maksudnya. Sekedar Nikin terocose medal toyo apa waktu double okay. Sujud kadang-kadang Pak kadang-kadang mboten niki nak ngono ya mboten nggih menawi kondisi Bapak katanya kan sehat secara fisik niki secara badan kan sehat tapi sing terocos medal toyo kadang-kadang perih kadang-kadang kabur niki biasane pun amargi kasus kolesterol biasa Pak cobi dari dikontrol terus untuk makan kurangi goreng-gorengan, lemak dihindari. Menawi mantep dar gorengan apa lemak, minum wit dan jeruk, apa es jeruk, mboten napa-napa. Tapi menawi tasik-tasik sakit, mboten sakit kadang-kadang jenengan sakit tambahaken jus kacang panjang, seledri, dendeng, timun. Menawi tasik darenge aja malih, sakit konsumsi BSM 5, Pak. Mboten nggih. Mboten. Menawi meripat iki secara fisik sae, Pak. Lah mangke nyuwun terapi kagem meripat ngene kanca-kanca. Menawi kagem kasus hernia nipun ngeten, Pak. Setunggal hernia niku sing paling sae operasi menjen penanganan nipun. Tapi bagi kathah dia kan ajrih operasi. Nggih, leres. Dan tersipun itu basahkan celana dalam hernia dia. Ini mas sampun Pak. Menawi damel celana sampun dia. Lah kersane boten sering kambuh, otot kersane kiat, sering-sering maam kangkung, nopo selada air. Niku sae kagem pemulihan otot itu. Lah pantangane hernia namung setunggal Pak, boten paling mengejan. Terus menawi ngejan, sing daerah hernia jenengan tekan kali tangan kersane boten mentah. Ingatan. Lah perbanyak minum air putih kali maam serat Pak, sing paling sae. Kotor kambing niki Pak, alo. Manfaatnya selain kagem hernia niku kagem laki-laki nggih sae. Terus kagem stamina niku luar biasa. Niki apakah harus ototik, di Pak nyusewu, apakah harus di masuk ke tenggen BSM 7 atau dimakan gitu Pak atau disate atau gitu. Harusnya gimana? Oh, boten. Enggak. Dikeringakan rien, setelah kering baru dicampur kali BSM 7. Oh gitu toh. Nek di maam langsung, nek di maam langsung malah kasihate mboten wonten. Oh gitu ya, ya. Ya ya. Iya ya. Napa malih, Pak? Napa kedah terapi napa mboten nggih, Pak? Niki terapi nang anu. Iki jenengan sakit
nyuwun terapi mboten ana apa kagem mripat sing paling penting ta. Nggih. Nah anu kadang napa dengkul bareng niku lho Pak. Oh nek dengkul makin nyuwun terapi kagem dengkul ngoten nggih. Niku Pak Poltro biasanya spesialis dengkul. Oh ngoten nggih nggih. Nggih ngoten mawon matur nuwun. Nggih matur nuwun Bapak. Nggih. Assalamualaikum. Kula Ibu Sumini. Kali Banyu, Karang Rayu, keluhan kulo niku, jantungnya lemah, sesek napas, jantung lemah, sesek napas, napa malih Ibu, lemes mboten saged mlaku, mboten saged melampah, ngos-ngosan apa mboten, ngos-ngosan. Ngos-ngosan. Nggih. Ibu ngapunten. Sampun antuk ngunjuk, sampun atus ngunjuk obat dugi kula Ibu. Wingi wonten pun kal anu Enpro kalih Ajiko spray niku lho. Sing Ajiko spray bae. Nggih, tapi mboten cocok niki sikile dabo. Sikile dabo. Ibu makin ngeten, nggih. Setunggal. Kagem suku sing abuh niki kan fungsi jantungnya kan tasik berat. Terus bendalu damelaken wedang jahe, jahe merah Bu nggih, dicampur kali lemon. Lemon. Iki tunggal. Lajeng nomor kali kula nyuwun tulung ben enjang wajib konsumsi bekatul. Nggih, bon. Nomor 3 nipun ben enjang kubi baris subuhan jenengan damel melampah-melampah. Usahakan kenging embun subune. Sejatosipun produk sing paling sae Bama VCO kagem jantung ngeten iki Bu. Bama VCO. Nggih. Nggih, sanes Enpro tapi Bama VCO. Ajikone namung sekali bendalu mawon. Ajiko napa Bama VCO ne diunjuk gangsal tetes kaping 3. Mboten kuat. Boten kuat, berarti diunjuk tigang tetes, boten nopo-nopo. Nopo malih. Terus, niki perut kula niki bengkak. Perutnya bengkak? Nggih, nih tulung hati niki sakit. Nah niki sakit, sesek napas. Lemes, boten agak melampah. Baik, sekedap Ibu. Nek ngoten kasih si benten jantungnya malih. Sekedap, ya. Yeah. Pipisnya sakit normal apa mboten? Nah, pipis normal. Normal. Oke. Nggih, baik. Mangke nek ngoten ngapunten. Bama visione mboten sios. Nggih. Bama visione mboten sios, mangke ngunjuk BSM 6 kemawon. BSM 6. Nggih. Nggih. Dosise 3 tetes kaping 3. Terus nomor kalihipun ngapunten iki kan berarti livere wonten gangguan. Kali damelaken rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, kali gula aren. Pun, iki ditelatosi nggih, ditelatosi nggih. Usahakan sak ben dinten ibu menawi kersa dahar telur ayam kampung rebus. Nggih. Kalih lemes. Setunggal biji ben dinten. Mboten rampae tapi mboten waget. Lemes. Dadi lemese ngeten, lemes. Nggih. Lemese niki amargi madarane kirang kulit. Mangke makme usahakan sering-sering nggih sing paling sae, waluh, sukun. Niku makme sing kathah mboten napa-napa, kersane badane enggal kulit. Nggih, nggih. Mangke mboten perlu terapi, mboten perlu terapi, mboten kiat nek diterapi soalnya jantunge lemah. Nggih, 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 nggih. Mboten, mboten. Nggih. Nggih. Terus suwun. Waalaikumsalam Ibu warahmatullahi wabarakatuh.